Oke bro, kita ditanjak apa Watu Berik. Aku kayak wis lolos karo rombongan yang pertama. Wes. Lolos nyolot aku nang kene. Sapa sing jalur Senen ono to, Mas? Ya ya kowe ngono kok. Sapa sing dhewe mudhun e? Karet. Motor ra kuat lebih. Tanjakan Watu Berik, Bro. Mutah aku kalau munggah tekan dhuwur mutah. Tenan bos tekan dhuwur mutah. Tenan tong aku kan tekan dhuwur mutah tong. Anjur bro nemen ki jero. Pol. Wis, jujur ki kok bar ki jare unggahan sing luwih nemen kowe iki gak? Gak enek. Enek Tapi munggah tapi menak. Iki tok ya sing nemen. Watu Berik tenan. Aku ndasku bro, tau. Waduh sing nang kalen, nang kali wi kan. Aku wis dingklo tiba helmku nyoman to. Doh, wah. Untung ora geblak aku. Sabar tenang. Lah nek gak donekno ki piye to? Unekno mbek gak iso gak mau unekno. Hah? Aduh lek engko tim evakuasi gini iki. Gantian to sing nang isor munggah sik. Akeh ngiwangi wong motor 6 wisan. Unekno to, Bik? Tenan mutah aku, motore golongane ugi, golongane cah bendungan. Golongane cah bendungan wis munggah kabeh karo aku. Mutah. Mutah. Tenan. Cok, rem bae. Apa munggah apa? Kayakne wabah tak rem. Sik. Dik, gocekno Dik. Apa iku Dik? Kali-kaliku. Tak wong gatek. Yo, Jiro. Yo bos. Yo. Jiro. Kalau spesialnya. Serak. Gila. Bek. Lah direm nyambe yo. Nanti. Sik. Ayo budane. Ayo budane bagian. Sik. Bukan ini kalau. Yo, kayak video kalau. Sama ale. Mutah oleh Dik. Motornya malah. Kembali oke. Male ya. Motornya delok ta ya. Haris ki lo marai. Gak Haris. Haris. Lah kono yo mau enak. Lah sampean tapi lolos to. Wes. Lolos tapi dalane gong koyo ngene. Ikan sik digenjrot iki cacah war. Cok weru sayoan. Bisa patut nggih jalur ki. Haris Jon. Pak Dian. Haris. Mas Dian kucing salah. Anjing tuwek barang. Engko ganti balik mesisan munggah. Kulot kae ngek lah ditarik ngek diliwatno rene kulot. Aline Saris. Kali. Dot bekane. Lha kan sing liwat jalur kono nyempal e. Ndi? Cacah gak ketok sebagian. Gak liwat kene lho iki. Enak sing. Sik. Hah? Dadi ae. Tetel. Aduh. Jelas Ora male. apa-apa juragan lumut ora apa-apa. Yo. Juragan lumut gak apa ki. Antara kene tuku iki. Yang niki kudu rakene. Rakene tuku yo kudu dicoba. Datar ku minim ki. Arep entek ki, Bos. Teko paling. Bisa apa ki? Iki gak gua to, Riz. Lu gak kuat wis ngono, bagus. Ayo, Le,
Kontor tenan nek kae. Ayo deduk. Awan. Gerak kayak celeng anu ya. Pabrik. Tarik kudu mukul yo. Tarik. Kok aduh piye ta Pak? Piye ta Pak Hadi karo wis adio to? Terus kudune langsung mapan ngene sikile go nyurung terus menanake ya ngono tak surung terus sikile. Nek sikile gak mancat nang gone lemah gak iso. Wis tak teteng ngene tak iso. Terus Bah. Munggah Bah. Wis Bah terus. Bah terus Bah. Bah. Wis Bah semangat. Bucepe nyantol. Supra wani ngeyel wis Bah juga ya. Entek bensinnya soalnya teko kono anjur. Mundur sik kok diwangi iki. Gua nek mbek ngomong lo ya. Mbek ping 3 lo. Iki jenenge watu berik ya iki. Berik nang sisilan tenan kae. Sisilan ku berik, kebrek jok alah jan temen. Geringgingan lek kontolmu ki jelas. Iki sak ketruk kuwi. Kuwi sing pas golongan kan mbek cah bendungan kae jek gak nemen ya. Kepancal terus babras, kaya jeru akhirnya malah langsam. Gak enak jangulane. Wes. Ayo. Gak teko. Sip Blok, sabar. Rene. Yo. Rene, tali terus. Ya. Kayak cangene dine dulu kono ya. Wes nang tanjakan. Ayo Bah, terus buka terus. Lah aja bensine. Telat pisan ngono. Allah dong ki apa. Blok. Repe ya ta Blok. Remen geluker kayak cacing kan. Dulu ki kenal nih. Blok terang. Kentana nek, kentana. Geret gak kuat yo. Anu tap-tap asli. Lah kegeret sing video aku juga. Sik blok wis. Wes wing blebek engko gak teko engko bensinmu putah. Bensinmu kutah gak iso munggah. Langsung. Terus. Blebek ya toh. Akeh muta-muta lho iki wisan. Wes lebokno sik jajal lebokno blebek kak. Oh, gong iso to. Ojo digas dianter em, Bro. Alon. Setong. Bensine iki apa jenenge bensine ben medhun. Digeret ae. Guys, blebek munggah. Masuk perawi.
dak kono lho kok iso. Silete iki geret tenan lho. Wis, ayo tak munggah. Yo. Ayo Ji, wae gatek Ji. Yo. Kita lihat tadi di sana, Bro. Saya. Terus mancat terus, sikil mancat terus. Terus sikil mancat. Mancat terus. Terus. Alon aja dipaksa. Terus. Nah, terus. Kira guys, salut terus. Hop. Kita iso wis telan soalnya. Ayo Tom, kita diwai Batak, gantian. Udah tahu wae Batak kau. Edik. Ini karo truk kok geret di truk kok. Ada tambah motor. Sik. Hop. Wis. Tumpah Laris. Wis iki anu kena iki. Kau gelem mau banyu anune mudun kok. Tarik bae. Ayo, Pak. Ayo. Mari sik kira 20 ya nek kok. Wes menak. Nanti. Lihat kene kok lek videone enak lho. Kok iso ngenyekmu lho. Aki barengan dhisik dhewe, golongane ugi. Wong 6 tok. Wis bablas aku. Karo terus karere kula takono. Gerer-geretan yoan. Yo tengkir kuwi buru sok. Gak nyedot bensine ya. Ora masalah kuwi gak teko nggon bensine. Hah? Bensin ora teko nggon. Ekstrim oh. Aku yo ngono wis tomblok leher sikile. Sikilmu mare ora mancat ngene, nggo mancat. Nggo mancat ning kiwa tengen, aku tak powah ngo padha kowe ngono wis teko nggon. Halah, apot. Mancat ning kiwa tengen koyo blotong ngene lho, terus iki, Gum. Gaduk anak kuwi gaduk. Nggo mancat. Tunggak kok. Piye. Hah, tomblok geblak-geblak gelundung. Ayo lagi lah. Lagi lah. Ronto. Lah mujal wadi. Heh? Montor lu wadi. Wah, mujal antar rat kene ditumpak sapa iki? Masa akeh teko kene munggah pertama lho, mutah aku. Jalan banyu Mas iki. Istimewa. Jalur iki sing paling dhuwur iki. Ya iki tok sing nemen jare Aris. Ya engko karek munggah biasa. Kono bar iki. Iki lho kelat balik neh. Watu berik ndas tenan. Asli. Cek akeh sih tertahan nang ngisor, Bro, ejekan iki. Ya, Yo lot. Brek lot. tertahan di bawah. Brek. Mujek lo tekan dhuwur montore ujek ya lho. Dron. Brek lot. Montore mujek. Mujek kon metu kono gak krungu. Wis diomongi to. Apa tuh? Gondong, blorat geludak geblak. Dah. Yang penting kan teko ngene. Ya ro aku wong aku ngono kok. Tarah yo. Kowe menak ae. Kulot, akeh mancat-mancat teko nggone jalur terakhir iki aku. Ya kene. Lihat kene kabeh.
Aku tak bawa tak grek. Tak pancat malah kayak kowe terus mau mancat terus. Tak gas gawe. Cekgung. Gak mati mesinnya juga jadi. Loh. Gak mesti mati, aku teko kono terakhir mati lah kan bensin gak gelem iki. Kan dangak ngene lho, gak mlebu karburator. Kelekak mesti. Aku lho wong ngeret motor 6 lho, geblak ugi barang. Dadi gentenane saka dhuwur, cacah mudhun gentenan nunggoni ning pas yang paling tanggulan dhuwur kuwi. Nah, potake kan suka. Bahagia. Jeka. Yang penting kan wani gitu. Ya ora. Ngene kan jiwa adrenalinmu terpacu to. Adrenalinmu. Balik zaman adewe umur 20 tahun. Tanjakan humor nek nesu, soalnya nek humor tanjakane humor kuwi dibayar gak kena. gak kena. Ancang-ancang gak kena. Tapi tensine munggah si humor. Humor tensinya masih munggah. Sing setel kalem koyo tomblok Honda no. Kalem. Mari ngisore lemah. Bane gak iso nyakop. Ya wis pertama wis gak patek nemen. Tekan kepapras ban terus oh, wisan. Yo cek tapi tetep yo masalah. Mujek tok andalan mujek. Masih sampai mutah-mutah. Nyapa, Cek? Rotine ndi to? Rotine tokno to. Ade ngemplok sik cepet. Tukokno roti barang. Banyune gak go? Banyu sepiye kok akeh kok. Ora enek sing go banyu Dedi. Aku diraris masuk. Aku motor kuwi rapat ganti seker munggah kok. Enggak sapa sing munggahno, Cek? Enggak to. Gane dahulu lah. Wes, lan kok. Wis singit. Batek kae. Ki gak mesti. Ngit. Mati bos. Wis lho paling ding. Mau karo njoton stasi tok. Mau hah? Yo, liyane ora apa. Lagi. Das kok gua. Geret gak? Geret. Udah men geret. Konten-konten nang kono lho mesti bensinnya telat. Motormu gak telat mergo injeksi. Heeh. Motor karburator ndangak ngene langsung blebak pok entek. Mati kabeh rata-rata sing terakhir iki lho. Ning kare saiki iki lho. Ngene ngadeke Kenji mesti langsung madat. Heeh. Nak injeksi, ndemu kaya injeksi ya lho. Injeksi ya? Aku peliki bos munggah aku mbak. Abon aku. Maka wis teko pergi kowe. Kowe berarti gak oleh dadi juara, wong wis jajali dhewe kok unggah kon dhuwur. Peliki bu adalah jalur. Sing tanjakan berhadiah kono nah. Masih dua nah. Alah. Kok tanjakan pelikipu gak begitu dhuwur iki. Baru tanjakan terakhir. Aku pelikipu we. Cek dhuwur nek iki. Bahwa loro kurang ombo ya. Ndek iki tur gawane tok aku. Jadi nyaduk anu kuwi ten. Iki lho pacar sike ya. Tamblan no langsung bengkong ning buri. Oh. Bengkong nang buri tambah melorot ki apa to? Remu bengkong to. Iyalah natap premen ning kono ke to. Bleset yo bian. Ngono kencengno neh, dingkak engkuk pokoke. Pokoke iki tertahan nang gone watu berik kuwi dhewe. Awalan angele karena cek ketutup godhong-godhong. Tak lompam kok kono. Lihat. Semoga. Mbak Duk. Duk. Kuwi metak njor. Lihat. Dik. Ya iku gawa humor. Iku wong
Tenan tapi ngetak syuting apa munggah ya? Aku kayak lebih dulu tak kira mau jemur. Nah. Nggak tanya beli ibu jangan apik. Kono kan nyegat loro jari sumur. Dicorek. Jadi teko kene kon dhuwur langsung dicorek. Wes, ditok. Ini mana klik. Nah iya sepate mau kan nganggo Supra sak minggu. Montor PI digawe. Berat. Berat tanjakan 1000 mimpi. Mate klik. Mate klik. Aki tomat. Jin. Hah? Jin. Jono. Wis mbus sak-sake Jon. Akeh ra teko nggon akeh teko nggon Munawar kono kok penting jajak. Kan cilik kok. Lha kowe piye man diceluk malah gak anu, Mas? Tanjakan 1000 mimpi bos, ya selain kuat. Yang paling tinggi saat ini PI. Terus disusul Dukawan, Didik, Kulot karo Misbah nggih montor PI. Montor kita enteng PI kaya biyih tenaga nih, jero wantal kok dhuwur. Ki Jono. Dengan bebas. Jan ke aku mudune cakramku pisan bermasalah, pisan anu masuk angin cakramku. Jangan celak kena dirim. Langsung bablas ngono kaya andek kae. Gak kena dirim. Montir Jono. Wes. Mita malah golok kok Mita. Mita segolok kok wis lemes awake. Mita wis lemes. Alah, segolok kok Mita. Alah. Lemes, Bro. Dan wis jam ini teran. Wis jam 1 lho klik terahan. Ora sing menaklukkan tekan dhuwur iki. Tomblok. Tomblok gak wani tomblok. Tomblok gak wani. Uji absen, mate klek absen. Izin. Bokeng izin. Duber gak enak iki, njajal men. Aku ambil tong. Wis malah nih pedot kabeh kan. Anune. Starter bisa nih. Wis trentek bisa nih. Ini pokoknya tanjakan 1000 mimpi gak enak sing ngatasi. Ya. Gak kena starter? Gak kena starter? Kayak bos, ngene Rapi. Mari koproling ini kalau gebrek ngene ya. Hah? Anu gas kata anu Mas Budi kualik. Mas Budi malik ya kan. Goge gak jajal? Manipalku anu.
Harus becal finish tekan dhuwur, tapi yang geblek. Kita ini juara pertama ini, kedua BI, ketiga antara Jukawan apa Pak Klot. Nah, aku pasrah yang ngisor, sikilku malah tau atap tunggak malah ini, linu. Wes mulai dari tanjakan 1000 mimpi. Kayak iki keberlanjutan teko vlog Simang. Terima kasih semuanya. Iki enek sing ngatas iki dan enak koyo ngono. Wes terima kasih para donatur, terima kasih memberikan kesenangan ki akeh montor trouble pisan biasa. Semuanya